Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasallam. Bapak Ibu jamaah sholat subuh, sholat saya yang kau hormati, ngelajengaken keterangan kolomben bila sholat itu kan gak ada syarat, gak ada rukun, gak ada sunnah lan ugi gak ada perkara-perkara sing makruh lan batalaken sholat. Nah, kalau kita sampun ngaos babagan masalah syarat sholat, enten syarat wajib, enten namine syarat sah. Syarat niki sajane mboten bagian saka rukun sholat, tapi harus dipenuhi saderenge nglampahi sholat sampai sholat selesai. Kalau syarat wajib sampun itu Islam, balik lan akal sehat. Lajeng syarat sah niki enten gangsal. Ngene ku suci anggota badan saking najis lan saking hadas, mulai ujung rambut sampai ujung kaki boten enten hadas lan boten enten najis. Nomor kali kedah nutupi aurat sing dinggo pakaian inggih ugi suci, mulai njaba jero ngisoran ukuran napa mawon sing diagem kedah suci saestu. Sing nomor 3 nggih niku panggenane ingkang suci. Nggih mboten namung awak, mboten namung ageman, panggenane nggih kedah suci saestu. Panggenan suci niku sak pinten? Panggenan suci kanggene wong salat nggih sak ukuran kita salat niku. Nah, sak ukuran tiyang salat niku masing-masing niku kan kinten-kinten boten langkung saking sak sajadah niki. Atau sing kita niku kedah jagi sucine panggenan ukurane sak sajadah niku minimal ukurane sak sajadah. Umpama teng daleme jenengan enten bocah cilik, enten bocah alit napa putu napa putrane jenengan sing tasih ngompol napa teng pojokan napa. Nah, tapi nggene salat jenengan ngagem sajadah sak menten senajan teng pojokan niku mangke enten najis, jenengan salate ten nginggile sajadah aman mboten masalah. Sing penting jenengan jumeneng panggenan salat niku suci saestu. Bahkan ngapunten senajan ngandhape jenengan iki panggenane septic tank mawon. Panggenane septic tank. Tapi jenengan salat teng nggile niku enten keramik, enten sajadah, aman mboten masalah. Terus nomor sekawan gini ku nek salat niku kedah ngertos saestu nek pancen wancine salat. Al ilmu bidukhuli waqti salat. Kudu ngerti saestu iki wis wayahe salat. Atus kalau ben keterangan waktu-waktune salat yang zuhur enten waktune dhewe kawitane sampai akhire. Subuh, ngasar lan lintu-lintune enten. Niku kedah yakin saestu nek wis wayahe salat. Napa malih kangge sing tukang adzan tambah nemen niku kewajibane. Piyambake tukang adzan niku kedah yakin saestu nek pancen pun wayahe salat kudu adzan. Karena kadang-kadang tiyang mboten namung kadang-kadang seringe tiyang niku patokan salat niku nggih ngangge adzan. Nek wis adzan yo salat. Mungkin kados beberapa tiyang niku enten sing mboten salat jamaah. Tapi piyambake selak keseso nyambut damel
Engko nek aku nderek jamaah tambah suwi nang masjid nang musala. Wis aku tak salat dhewean. Kapan salate? Itu pokoke adzan tes langsung salat untuk. Nah, patokane tenan adzan. Sehingga enten tiyang niku nek adzan kok kelentu, mbok sak menit, mbok 2 menit. Niku adzane batal ya. Adzane batal. Enten tiyang salate yo batal. Mergo dereng wancine. Makanya kedayakin saestu. Tapi insyaallah ngoten niku saged diminimalisir lah nek zaman sakniki. Mergi teknologi pun canggih, kalender nggih mumpun enten wektu salat. Jam HP napa mawon sedanten pun enten wektu salat, bahkan pun digital. Mumpun otomatis. Terus niku dilapaki. Insyaallah aman nek masalah waktu salat. Nomor gangsal yang terakhir niku nek salat niku kedah ngadep kiblat. Niki termasuk syarat salat. Ngadep kiblat mulai awal ngantos akhir kudu ngadep kiblat. Kalau ben pun kula terangaken. Nek kiblat niku maceme 3. Tergantung posisi tiange. Nek posisi tiange niku ten lebete Masjidil Haram saged mirsani Ka'bah. Mongko ngadep kiblate kudu pas pancer Ka'bah. Ora oleh belok-belok. Ora oleh melenceng kedhit terasa. Nomor kali enten tiyang niku sing mboten saged mirsani Ka'bah. Mergi salate niku teng jaba ten Jawi. Tapi piyambake saged mirsani Masjidil Haram. Maka sing dienggo panceran iku pokoke sing penting jek ngadep Masjidil Haram. Lah sing luwih nemen malih tiyang sing tuwa besan mboten saged mirsani Ka'bah, mboten saged mirsani Masjidil Haram. Kados kita ten Indonesia ngeten iki. Maka ngadep kiblat pokoke pancere Ka'bah niku ten pundi arah salah satu 4 arah mata angin. Ka'bah iku panggonane utawa kiblat iku panggonane ngulon apa ngalor utawa ngetan utawa ngidul. Karek dipilih salah setunggal iki. Salah satu dari 4 arah mata angin. Nek kata sing matur iki nek Ka'bah nek Masjidil Haram nek ten Mekah yo arahe yo ngulon. Nah, maka tiyang sing tebi saking napa Masjidil Haram kados kita ten Indonesia kiblate sing penting ngadep ngulon. Nek jek diarani ngadep ngulon berarti jek ngadep Ka'bah, jek ngadep kiblat. Sehingga umpama toh niki nungguwe mayoritas ulama senajan to mungkin rada menceng nengen titik, menceng nganan titik, mboten masalah. Sing penting jek diarani ngadep kulon. Lek umpama piyambake wis diarani, oh iki ngene iki gak ngadep kulon, iki ngidul iki. Oh iki kengaloren iki umpami. Maka wis diarani mboten ngadep kiblat. Sing penting salah satu yang dari 4. Mangke teng negara liya nggih ngoten. Negara liya sing mungkin posisine niku kidule Ka'bah, kidule Mekah. Maka salate nggih ngadep ngaler kan ngoten. Negara-negara sing umpama lere Mekah ngadep kiblate nggih ngidul. Nah, tiyang-tiyang umpamane sing oleh kulone Ka'bah, kulone Mekah ngadep kiblate nggih ngetan. Pokoke salah setunggal saking sekawan. Mboten kudu dipancerno menceng nengen titik semene derajat mboten. Karena kangelan saestu kala ben pun kula terangaken dalil-dalil niku salat. Dan menghadap kiblat niku syarat semua salat. Syarat salat sunnah ugi ngoten. Napa malih luwe-luwe syarat salat wajib kudu tetep ngadep kiblat. Angsal mboten ngadep kiblat niku namung 2 kondisi. Sing setunggal niku salat sunah sing ten nginggile kendaraan
Sing kendaraan niku boten atas kendali kita. Kita dadi penumpang ngoten lho maksudnya. Boten saged dikendhalikaken nek pas sholat. Nek zamane Kanjeng Nabi nyontohaken niku Nabi pas nete unta. Pas nete unta terus Nabi sholat nginggili unta. Lan niku sholat sunnah, boten sholat wajib. Karena sholat wajib Nabi mesti mandek, mesti jamaah kali sahabat. Tapi nek sholat sunnah Nabi nate nglampahi ten nginggile untane. Niku mawon carane untane di ngadepno kiblat riyin. Bareng wonten Nabi takbiratul ihram nglampahi sholat, untane sak mlaku-mlakune. Nah, ada yang ngadep itu sok-sok ngalor atau mandek macam-macam. Mangke sampai salam pun boten masalah. Nah, kados kita zaman mriki nggih mboten apa, kados ngoten niku. Ten nginggile sepur, ten bis, napa ten pesawat, mboten masalah. Tapi tetep kedah merhatosaken syarat-syarat lintune lho nggih. Mboten namung masalah kiblat tok. Ya kudu suci awake, nggih. Terus panggenane saestu suci, klambine suci, nutupi aurat, wektune wis wayahe sholat sunnah. Nah terus kemudian ngadep kiblate takbiratul ihram pertama dipancerno ngulon se, dipancerno Ka'bah se. Nah niku kan saged ditingali saking kompas, HP sedaten insyaallah pun enten kompas. Oh iki pas ngadep ngulon. Nah terus takbiratul ihram Allahu akbar. Kok pas yang enten belok-beloke badhe ngoten mboten masalah. Sing penting sholat sunnah ten nginggile kendaraan. Sing kawitane niku takbiratul ihram diadepno kiblat riyin, diadepno ngulon riyin. Sehingga mboten saged niku didamel salat wajib, mboten saged. Mboten saged tidak memenuhi syarat. Salat wajib kok nginggile sepur. Sing sepur niku mungkin kadang belok-belok, mungkin enten beloke apa maneh bis tambah, weloke wae. Nek ten kapal kali ten pesawat insyaallah rada anteng lah. Ini gue kadang sih ono belok mau malih lek ten bis tambah mboten saged. Sing nomor kali ngene ku salat sing wancine perang, wancine duel. Namine syiddatul khauf, ketika perang sudah berkecamuk, sudah duel satu dengan yang lainnya. Niku tetep kedah wajib sholat. Kedah wajib sholat lan mboten wajib ngadep kiblat karena wis duel. Dadi tetep piyambake jaga sholate wae duel ya duel. Wis ora usah ngadep-ngadep kiblatan karena sudah darurat seperti ini. Nah niku syarat-syarate sholat enten gangsal. Pun enten sing ditambataken masalah syarat sholat kedah dipenuhi saestu sakderenge nglampahi sholat. Bijing kita ngaos babagan tentang rukune sholat. Sing pas wayahe sholat niku kudu lapo wae, kudu maca apa wae. Mergi enten sing wajib dilakoni, enten sing wajib diunekno. Mboten sedu wonten bacaan sholat niku kudu diunekno mboten. Enten sing wajib, enten sing mboten wajib. Saya padha. Monggo. Datang ini. Nggih. Maca Fatihah. Nggih. Kadang ngangge Sayyidina Muhammad. Sayyidina niku terus pundi, Pak? Wah, nggih. Niku sakjane wancine rukun salat ae mboten napa mangke penasaran. Ten tahiyat salat niku kan sebagian kita enten sing maos shalawate ngangge Sayyidina. Enten sing boten ngangge Sayyidina. Maka kali-kaline bener. Boten enten sing luwih bener, boten. Dua-duanya benar. Boten ngangge Sayyidina kenging napa mergi Kanjeng Nabi nyontohno nggih boten ngangge Sayyidina. Kanjeng Nabi mulangi nek tahiyat iku sing diwaca ngene Allahumma sholli ala Muhammad boten ngangge Sayyidina. Sehingga umat tinggi derek boten ngangge Sayyidina.
sayyidina. Tapi enten umate sing ngangge sayyidina. Mboten napa. Kenging napa ngeten. Sing ngangge sayyidina kenging napa kok mboten napa-napa padahal wau contone ngangge sayyidina. Pertama, Kanjeng Nabi mboten ngangge sayyidina. Niku merga sholawate tanten Kanjeng Nabi piyambak. Sehingga kaya wong Jawa niku lho. Wong Jawa niku nek nang awake dhewe gak dibasani. Mosok kula siram riyin nggih ngono. Kaya aku wae nang kantor. Kula lek izin ten kantor kula tak tindak riyin Pak. Awake dhewe kok dibasakne. Ya diguyu wong. Nek ten awake dhewe mboten dibasakne. Lah kita niku kan sholawat mboten ten kita, tapi ten Kanjeng Nabi sehingga kita mbasakne sayyidina. Niku pun logika normal niku. Logika normal niku. Lah jenengan purun kula timbali jangkal. Ki Hardi. Nek kan nang wong liya niku dibasakne enek tambahan panggilan kehormatan setunggal. Terus lapo kok ngangge tambahan sayyidina kok enggak gawe liyane? Mergi Nabi dawuhe nate dawuh ana sayyidu waladi adnan. Ana sayyidu abnai Adam. Kanjeng Nabi ku dawuh aku iku gustine putrane Mbah Adnan. Salah satunggal bae Kanjeng Nabi. Nabi nyebut piyambake nggih sayyidina, nate nyebut sayyidina. Nomor 3. Nabi wau kan nyontohno mboten ngangge sayyidina. Sebagian umat kok ngangge sayyidina niku namine tata krama. Perintah nuruti perintah karo netepi tata krama api andi. Sayang pundi netepi perintah api wong nurut. Gak ngangge sayyidina yo kita mboten ngangge sayyidina. Perintah netepi napa nuruti perintah. Tapi netepi tata krama luwih apik. Netepi tata krama luwih apik. Contone, kata contone kalau contohaken ten Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku wekdal ten perjanjian Hudaybiyah. Perjanjian Nabi kan pun ten Madinah kali para sahabat. Terus badhe tindak umroh. Tindak umroh niku nek mboten salah tahun 6 Hijriah nek mboten salah. Terus dicegat kali tiyang kafir, ra oleh umroh. Malah engko iso gegeran perang. Wis akhirnya gawe perjanjian gencatan senjata. Leren gak perang, terus gawe perjanjian Hudaybiyah. Saking wong kafir niku Abu Jahal. Saking umat Islam Kanjeng Nabi. Nomor 1 perjanjiane tahun iki ra oleh umroh. Oleh tahun ngarep oke. Padahal wis ngagem ihram niku Nabi karo sahabat. Terus perjanjiane malih niki sing rada merugikan wong Islam. Kalau perang satu dengan yang lainnya nggih wis aman lah. Nomor 3 niki nek enek wong kafir Mekah melayu ten Madinah kudu dibalekne ten Mekah. Tapi nek enek wong Madinah melarikan diri ten Mekah balik kafir malih, maka gak usah dibalekno. Ngono merugikan. Pokoknya kata perjanjian sing merugikan wong Islam. Tapi Kanjeng Nabi nampi ya wis gak apa-apa sak karepmu. Pokoke damai. Nah, Kanjeng Nabi niku bagian tanda tangan sing Kanjeng Nabi sing umat Islam sing wong kafir bagian nang wong kafir. Stempel lah. Nah, cuma teng mriku enten tulisan min Muhammad Rasulillah. Enten tulisan ngoten. Sing wong kafir mboten enten wong niku jenenge wong kafir. Lah wong kafir mboten purun ngoten niku tanda tangan. Gak gelem aku ana tulisan Rasulillah iki. Nek iki ana tulisan Rasulillah berarti aku lak ngakoni
Muhammad iku utusane Allah. Lah ngono lapo nggih perjanjian ngene iki. Busuk ngono wong kafir. Kanjeng Nabi yo mau ya wis. Terus merintah Sayyidina Ali lali perintah. Li Ali dalam Kanjeng Nabi buseen asma Rasulillah ten perjanjian iki. Boten purun Kanjeng Nabi lho. Sayyidina Ali niku nentang perintah. Kok kon busuk mboten purun. Busuk mboten Kanjeng Nabi. Kula mboten bakal busuk Rasulillah. Akhirnya Kanjeng Nabi ngalahi, wis li dudono. Sing tulisan Rasulillah sing ngendi? Niki Kanjeng Nabi. Kali Kanjeng Nabi dibusuk piyambak. Nah, niki enten dalil ten mriki. Sayyidina Ali mboten nuruti perintahe Kanjeng Nabi. Bukan karena melawan, tapi toto krama umat sahabat mboten mungkin wani mbusuk Rasulillah. Karena sopan santun mau tata krama sebagai umat Kanjeng Nabi, sehingga senajan to Sayyidina Ali niku mboten nuruti perintah, tapi netepi tata krama niku malah luwih apik. Luwih apik. Karena tetepi perintah, tata krama. Terus napa kula kesupen kula contone setunggal mangke enten. Nabi niku perintah tapi kali teng salat. Nabi di akhir hayat niku kan gerah. Terus sing kengken ngimami niku Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar kan ngimami. Awalnya niku pun melampah. Dilama Kanjeng Nabi gerai rada kepenak. Wis akhirnya Nabi njaluk tolong kengken ngetem masjid, pengen derek salat jamaah. Lah Nabi niku jumen nang pinggire Abu Bakar. Pengen derek dadi makmum, Nabi pengen derek. Abu Bakar mundur. Pirsa enten Kanjeng Nabi rawuh, Abu Bakar mundur. Kali Kanjeng Nabi dipengin misal, dikai isyarat, terusno. Aku tak dadi makmum ae. Terusno oleh ngimami. Ini sakjane pun diperintah. Tapi Abu Bakar mboten nuruti perintah Kanjeng Nabi. Mundur. Ono Kanjeng Nabi kok wani ngimami Nabi. Mundur. Mundur kali Kanjeng Nabi nggih dibarno. Malah dilem Sayyidina Abu Bakar kali Sayyidina Ali sing wau nate bantah perintah Kanjeng Nabi niku dipuji oleh Kanjeng Nabi. Bukan karena nurut ngelawan perintah Nabi, mboten, karena netepi tata krama sebagai umat sebagai sahabat. Pun niku diantara tiyang nek sing tahiyat utawa liyane utawa selawat ten jabone salat tansih ngagem Sayyidina. Selawatan biasa, selawatan lebeti salat. Bahkan para ulama niku ngedalaken fatwa ngangge sebagian lagi. Makanya enten setuju mboten masalah. Pokoknya mboten usah gadit gegeran. Sing penting kita ngertos ilmu. Ulama sebagian matur nganggo Sayyidina Muhammad iku luwih apik timbang orang ngangge Sayyidina. Bukan tidak sah, bukan. Cuma luwih apik karena napa wau netepi tata krama. Bahkan berlaku ten semua asmane Nabi, tentu di mawon. Ten sholawat, lebeti sholat, monggo ngangge Sayyidina. Ten syahadat, monggo ngangge Sayyidina. Ten gene jobone sholat ngangge Sayyidina, monggo. Bahkan cuma niki koyane gak enak sing praktek nih, sing terakhir niku. Bahkan ten azan niku luwih apik sakjane ngangge Sayyidina. Monggo ulama niku. Tapi sarungku gak sing praktek nih. Ana wong azan niku asyhadu anna sayyidana Muhammadur Rasulullah. Kok ini gak ono nih. Tapi sebenarnya boleh dan bahkan lebih baik. Ya, niku nggih dadi mboten usah kangge napa. Nek pun jenengan kulino mboten ngangge Sayyidina nggih monggo mboten napa-napa. Jenengan niate pancen
nderek perintahe Kanjeng Nabi, niru persis kaya sing diulangno Kanjeng Nabi. Sing pun ngangge Sayyidina nggih monggo dilajengaken merga netepi tata krama kita niku umat Kanjeng Nabi tata krama ten ngene Kanjeng Nabi. Wong liya sing luwih tuwa sangka kita mawon kita tata krama ni mosok ten Kanjeng Nabi sing badhe maringi kita syafaat wonten tata krama. Ngoten nggih. Enten mari cekap njaba. Bijing mau terus kita bahas. Subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha